bersama Suryo Laras, juga bersama HR Pro Media, punya Mas Hardi. Yen eling nalika semono kowe teko arep omong apa aning isor lampune bang jupung jebol Erna kok wis duwe bojo. Jebul Pak Wolo wis rabi resmi. Yo Suryo Laras bersama Pak Wolo bakul wedhus, juragane wedhus lho iki. Tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sadelu bisa nambani kangenku. Erna kembang mladi arom gandane hati iki mong mikir Pak Wolo wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Yo Erna lo iki aja lali Erna lo. Pak Wolo lho iki. Tresna bojone wong lho Pak Wolo. Piye Pak? Mantap. Ora masalah gending. Gending lo, Umi gending. Yen eling nalika semono kowe teko arep omong apa aning isor lampune bang jupung jebol kowe kok wis duwe bojo. Jebul Pak Wolo wis rabi resmi. Monggo Bapak dikatuk sampur kula aturi jumeneng. Tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku nang senajan sadelo bisa nambani kangenku. Kembang mladi arom gandane hati iki mung mikir kae wani sumpah
wong. Gak bahaya ta Pak Wolo? Kowe enak yo ah. Penak tresna bojone wong. Tapi gendeng lho, Er. Ya. Tenan. Pol. Bapak-bapak ingkang ngasta sampur dipun rantos Pak Wolo. Monggo enggal jumeneng. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo Kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji tak ketenger atiku iki jebol Erna durung rapi resmi bersama Surya Laras tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa nyoblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sadelo bisa nambani kangenku kembang melati harum gandane ati iki wong mikir kowe wani sopah tresnaku ati suci mugi Gusti tansah ngijabahi yakti